keturutan sing digadhah ning saiki apa lali saiki aku ora lali ning gunung tak sadurungi segane jagung yen tak siliki caping gunung dudu payung ora bisa gunung desa nek direjo Dok, dok, dok. Benih padha lara apa mula ra diilang-ilang ya Yayi. Nek jaman mau kae cedhak lutung ado tumenggung. Ning saiki ado lutung malah cedhak karo tumenggung jaman wolak-wali jaman Yayi. Mula ra tak lali-lali iki jamane berjuang kae. Ha, Cerwe Dok, dok. Dok, ha, Dok, dok. Ha, Dok, dok. Marti Yuk. Esek. Yuk. Lah, Marti bangsaku selung lelut bisa rondo teles ardudo manis. Dok. Lo. Yuk, Ciro lucat. Ora doyan mangem. Mikir apa, Nduk? Sing tak pikir Sapa? rada teles mendalan Ayu tenan kok. dadi manten Patahe galak. aku tet mangkat mawukar asmara tenan Asmara tenan. kepingan sing tak pikir ora remasa udah teras remasa Dok. Lara pronto disuntik ora tumomo. Lara kangen dijamoni nambah nemen. Lara rindu diobati sirahe tambah ngeluh. Bisane mari kabeh joget dadi kancaku. terus jampit ketok-ketokan tetemu Ketan dadamu tetep
perutmu jam sanga ketok-ketokan dadamu ketokan dadamu turut jam siji lampu terus dipateni lah nek wis jam 1 ya lumrahe ya lampu dipateni ran yo ji karo lu sana merimis kaya angge kandange kopi rantang turut dagang semplorot kaya saloko godhonge ijo gawe marake wajah yang tentrem nyawang kopi atine ayem kopi gede tandurane wes metu wae setahun sepisan ngono kopi biasane moyang rantang tumpulane yo kopi tipu neng lemah sisa luwak korate wah jadi kitrang ji terus lu sumare wis karya wangi kembange kopi ngrenteng turut gagang cemplorot kaya seloko godhonge ijo nyawe awe marati padha ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi gede tandurane wis metu woe setahun sepisan ngondo kopi wis biasane mubeng-mubeng kowe abang-abang rantang-rantang dombolane kopi tipe ning lemah sisa luwak iku arane yo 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 Salengung hatiku kayung-yun lagamu saya nambahi wangun dasar ayu lencer kuning ora mau kalah tinggu dadi komeng mesmo sedidik aku wis trima kena kanggo tombo kangen urina wengi tansah lingkung tresnaku ora bisa lali
Sek